biyen kula aturaken nur niku sing dimaksud ilmu. Enten nur niku sing dimaksud kemakrifatan. Enten nur niku sing dimaksud rahasia-rahasia ilahi. Nur niku macem-macem artine. Nur cahaya niku nek saged didelok nganggo mripat, saged didelok nganggo mripat niku jenenge cahaya lahir. Mripat niku basor, sing saged didelok nganggo mripat niku jenenge cahaya lahir. Seperti cahaya lampu, cahaya neon, ya. Cahaya-cahaya niki jenenge cahaya lahir yang berada di alam nasut. Alam nasut niku alam nyata. Kulo pengen sakniki teng masjid. Masjid niki manggone teng alam nasut, alam nyata. Enten padang-padang, padang-padange lampu listrik niki nggih teng alam nyata. Bapak, enten padang niku teng alam gaib. Mulane teng niki wau disebut khazainil ghuyub. Alam gaib, alam gaib. Khazainil ghuyub. Bahwa jenenge alam nasut utawa alam syahadah niku alam nyata. Kebalikane alam gaib. Nek cahaya niku manggone teng alam gaib niki mboten saged dipirsani nganggo mripat. Didelok nganggo mata kepala mboten saged. Soale barange barang gaib. Ditingali nganggo mata kepala dengan peralatan mikroskop mboten saged, nggih. Nganggo peralatan napa mawon mboten saged nek manggone teng alam gaib, nggih. Nah niki enten nur niku badhe mlebet tengene alam gaib yang ada di dalam tubuh kita. Tengjurune tubuh kita niku enten barang-barang sing gaib. Nomor siji jenenge kolbu. Nomor loro jenenge arruh. Nomor telu jenenge asyiri. Kolbu, arruh, asir. Termasuk ugi akal. Akal niki mboten saged ditingali nganggo mripat. Mboten saged ditingali ngangge mata kepala walaupun dengan peralatan mikroskop. Niki mboten saged ditingali. Para bapak, kapane jenenge kalbu, ruh, lajeng terus sir niki manggone ning jerone awak kita. Nggih, teng jerone jantung.
pusate niku teng jantung. Teng jurune jantung niku enten kalbu, enten ruh, enten sir. Kalbu niku nek mun urip, nek kelebunan nur, kalbu niku duwe indra. Indrane kalbu niku saged melihat alam jabarut. Saged ningali alam jabarut. Alam jabarut niku alam gaib di antara alam malakut dan alam nasut. Lajeng ruh niku menawi sampun kelebunan nur, indranya hidup, disebut basiratur ruh. Niku saged memandang dateng alam malakut, ugi saged memandang dateng alam jabarut. Sir jerune ati, sing disebut nggih sami mil qalbi baswaidaihi, jerune ati, telenge ati iku diarani sir. Lah sir niki nek klebonan nur nggih niki lajeng gadah basiroh, gadah peningal, darani basirotus siri. Basirotus siri niki jangkuan pandangane saged ningali alam jabarut, alam malakut, ugi alam lahut. Kapanipun berbicara tengene alam lahut, niki mangke di dalamnya akan mengerti asrar ilahiyah, rahasia-rahasia ilahi. Oh Bapak, kula terangkan dumugi ngriku, kesane mangke saged ngerti ma'arif iku apa, asrar ilahiyah ku apa. Apa niku ilmu sing mboten ketok. Ilmu sagete ditingali harus nganggo mata batin. Harus nganggo mata batin. Terus Bapak, teng jurune alam gaib niku enten nur, nur pepadang-pepadang. Nur teng alam gaib niki saged medal lajeng moro berdatangan teng jerone ati. Niki disebabkan dengan amal-amal yang soleh yang dilakukan secara ikhlas. Amal-amal yang soleh yang dilakukan secara ikhlas kados ini pengen dalu niki ngaji tholabul ilmi niki jenenge amal soleh. Kini dilakukan secara ikhlas niku metu nuri. Tapi nek mboten ikhlas, oleh tekanku mung pengin roh rame-rame tok, nek wis tekong nggon ngomong wae ora bakal ngerti. Nggih. Dirungokno sing temenan, jok ngomong wae. Nggih. Iki soale dudu ilmune bocah TK. Nek ilmu sing bener-bener nggih dimengerti
dibarengi mbek atine muni Allah, Allah. Sebab sing dibahas niku barang jeru. Niki nek mboten nganggo rasa mboten saged. Para bapak jangan sebab ngaji niku mekara nemu rasa. Nggih. Sing biyen niku peteng dedet gak ngerti apa-apa sak badane ngaji enten pengertian. Niku jenenge nur. Nggih. Niku jenenge nur. Para ibu lan para bapak nek gak tau maca Quran atine ku nggih peteng. Kapane maca Quran secara ikhlas, atiku rasane lega. Rasane kepenak. Niku jenenge nggih nur. Monggo to dirasakno. Mboten cukup dirungokno kuping tok, dirasakno. Kula pengen nek dereng sembahyang. Nggih. Nggih mungkin sing ngaji niku dereng saat isak ngenten dereng salat. Niku teng jurune ati rasane gak penak mawon. Nggih sampe terus kundur rasane sik gak penak mawon. Nek dereng salat isya. Niku ukurane nek wong sing aktif lho. Nek panjenengan wong ngarang-ngarang salat ya enak gak salat. Wong sing pun aktif sembahyang niku nek dereng sembahyang rati rasane kaya weteng luwe dereng diwehi mangan. Nggih. Nggih rasane mboten enak mawon. Sampai kundur nek dereng salat niku mboten enak mawon. Tapi nek badhe sembahyang napa malih damel jamaah senajan kalih bojone gambe anake terus wiridan selesai donga bandonga salat ba'diyah isya salat witir bar iku rasane rak penak ning ati lega. Nggih niku jenenge nur. Nggih. Oh, bapak, kita bayangkan nur kaya nure listrik niki angel. Wong niku teng rasa. Nggih. Nah, para bapak kabeh amalan-amalan sing soleh ingkang kula terangken contone kaya ngaji. Nggih, contone kaya sembahyang, contone kaya poso. Niku kabeh niku duweni nur, duweni nur. Tapi syaratnya ini amalan soleh niku bi ikhlasin niat. Nek niate ikhlas. Niku metu-metu cahaya ni. Lah cahaya niku manggone teng gaib min khazainil ghuyub niku lho gudang-gudang gaib. Lah nek gudang-gudange Pak Kaji Nur. Gudang beras niku mboten gaib samparane mon lawange dibuka ketok berase nggih. Niku jenenge gudang lahir. Mboten gudang gaib. Niki gudang-gudange Allah, gudang gaib nggih. Nur cahaya. Lah, para bapak, nur cahaya niki lajeng badhe dateng ati. Cahaya niku badhe dateng ati. Maksudine napa nek mlebu ning jerone ati, atine padhang, atine diarani kolbun nuraniyun. Hati nurani. Hati nurani niku ati sing mun kenek cahaya, mun kenek pepadhang. Ora syukur muni hati nurani saya berbicara mbeletek. Wong tukang maksiat itu hati nurani. Nek wong kapan badung lakoni maksiat niku mesti metu petengi. Peteng. Dawuh Kanjeng Nabi ku wadah
sing gambarkan maksiat niku dadi no peteng, maksiat dadi no peteng. Kanjeng Nabi maksiat leh cerita dadi no ngiceritane kanjeng Nabi maksiat dadi no belentong, dadi no belentong, dadi no belentong, dadi no tayeng. Iki berarti kapan maksiat-maksiat iku dadi peteng. Kapane maksiat-maksiat bolak-balik maksiat dereng tobat niku banjur dadi peteng, peteng iki peteng gaib niki mlebu ning jero ne ati, atine darane kolbun zulma niyun. Ati sing peteng. Wong tukang maksiat ora tobat, ngombe ora tobat, judi gak leren-leren, gunemane hati nurani saya berbicara. Itu tuh hati nurani tapi hati zulmani. Nah, para bapak nur iki terkadang nur niku namung sampai di luar hati. Terkadang nur niku sampai masuk di dalam telenge ati. Keng nopo kok enten sing namung dumugi jabane ati, kok enten sing saged mlebet ning jerone ati. Ini semuanya adalah tergantung kebersihan hati. Tergantung bersih hati. Nek hati niku bersih dari pengaruh-pengaruh duniawi, pengaruh-pengaruh kesenangan syahwati, pengaruh-pengaruh bareng sing sakliyane Gusti Allah, yo mboten purun mlebet. Nur iku mboten purun mlebet. Ibarate ning jero wis kebak. Ati wis kebak, kebak demen duit, kebak demen bondo, kebak demen bojo, kebak demen anak, kebak demen dagangan lan lain-lain. Nggih. Namun kebak kali niki nur sing badhe mlebet niki mboten sida, soale panggonane wis penuh. Nggih. Dadi manggone ning njaba tok. Nggih. Nah, para bapak mulane wong thariqah, wong ahli tasawuf niku ati niku dikengken dikir terus, kengken dikir Allah, Allah, Allah. Weruh opo-opo dikengken eling Allah. Nggih, badhe dahar nggih dikengken eling Allah. Mergo sing ape didahar ku kuwabeh gaweane Allah. Sego saka beras gaweane Allah. Nggih, bumbon-bumbone nganggo uyah-uyah gaweane Allah. Banjur krawone nganggo klopo-klopo gaweane Allah. Nggih. Sing ngetomale bawang brambang yo gaweane Allah. Lombok yo gaweane Allah. Banjur jenenge kacang, jenenge kangkung, jenenge lembayung, nggih. Gaweane Allah kabeh bayu digodhog dikrawu ambek klopo ku kabeh sing gawe Gusti Allah. Lah nek ngene ku terus arepe mangan kuwi lingone ngene Gusti Allah, nggih. Senajan luwe kaya apa serak kesusu mosok serek gak kok berbismillah. Kawan gak kok berbismillah iki krono pancen lali mbek Gusti Allah lali. Mulane wong ngapane manget kok lali bismillah. Wis iku didisi setan mbek diuyui ambek setan. Didisi mbek setan diuyui, nggih. Ini mboten bismillah, tapi ini bismillahirrahmanirrahim setan mencelat. Badhe melu mangan niku mencelat. Peneling-eling para bapak, para ibu.
Ya dawe Gusti Allah, dawe Kanjeng Nabi, setan ku didini ganggu wong niku, didini. Nggih, setan ku didini mencampuri Bani Adam, siji mencampuri soal panganan, mencampuri urusane suami istri. Nggih. Kumpul suami istri ini kan yang buatan maca bismillah Allahumma janib, Allahumma janib niku. Niku setan mlebok no disik niku. Mlebok no disik wonan. Para bapak nggih, kok ora krasa lho saking ngaluse. Nek sampai kleben kedisian wae setan, wonake bakal wis ra kena diatur. Terus pun ditoyai biar anak keluar iku nggih kula madrasahaken. Nggih duka kok mboten purun terus ngalih sekolah ngriku. Kula pondhoaken nggih mboten kerasan mulih mawon. Padahal nggih mun kula usahaken lho yai kula pondhoaken barang aku kandhane ngene aku denger-dengeran. Masya Allah. Dilebokne madrasah yo. Ora mempan senengane sekolah umum koncone ngono-ngono iko dilebokne pondok yo gak kerasan ya dikongkon ngaji yo gak gelem nek wis ngene iki terus aku alpe pengen takon tapi gak mentolo biyen sampean gawe ku bismillah kok gak ya. Niki urusane teng mriki urusane nek masyaallah nggih. Nah, para bapak, kapan ibadah ibadanku secara ikhlas metu nuri atine kok bersih. Dek dalu sampean ngaji mboten teng Tulungagung. Jenenge salamati sodri. Salamati sodriku slamete ati, atine bersih. Bersih saka pengaruh-pengaruh duniawi. Bersih saka sifat-sifat tercela, sifat gumedi, sifat rakus dunyo, sifat muring-muringan, nggih. Niki sifat sum'ah, sifat riya. Sum'ah niku ingin tenar, nggih. Lho kapan jerone atiku kotor dengan sifat-sifat niku, dadi nur sing badhe masuk niku mandek ning jabone ati. Ibaratnya ati niku digambarkan kaya omah enten empere, nur niku namung mlebu teng empere tok. Nggih. Mboten mlebu teng jerone. Moko jerone mun kebuk dengan sesuatu. Nggih. Nah, wong bapak nggih. Kapan niku namung ning njobodok, tapi mun untung niku enten nur sing masuk niku mun untung. Nek nur niku jenenge mlebu ran ning jerone ati tapi mlebune ning njobo. Terus manggone teng pundi ae? Para bapak, manggone ning ndi? Nek ning jaba niati ku manggone ning ndi? Jenenge ning jaba. Para bapak, niku manggone teng akal. Akal. Nur sing saking barang sing gaib saka gudang gaib. Nur niku enten sing mlebune teng jerone akal bayu disebut nurul akli. Enten nur niku sing mlebu ning jerone ruh. Nang jerone ruh bayu disebut nurul ilmi. Nggih. Enten nur niku bapak bapak mlebu ning jurune siri terus diarani nurul haqi. Nurul haqi.
para bapak lan para ibu, Nurul Haqqi niki kangge ngerteni keyakinan-keyakinan ingkang dipun hasilaken sarana nganggo bukti-bukti. Nganggo bukti-bukti, nganggo dalil-dalil. Ini nurul akli, nurul akli cahayane akal. Lu akal niku manggone neng di, wong akal niku empere ati, empere ati. Jadi akal niku selalu membantu neng gune ati, selalu gandeng. Akal yu neng juru, mbuh neng di gune wong beralam gaib. Kalau itu dipandang dari sisi pikiran, pikiran, pikiran ku enten telu, sisi pikiran khayal, jenenge mufakirah khayaliyah, kumargune ning batuk. Pikiran khayal, mufakirah khayaliyah. Niki nggih mboten kula terangaken, mengke sing tujuan niki mboten kenek. Tujuan ini mboten mboten napa tercakup penjelasan. Enten mufakirah malih jenenge mufakirah wahmiyah. Niku nggih mulai saking bun-bundan sampai tengahe sirah. Oh bapak, nek mufakir wahmiyah niku kenceng kanggu terus panas, biasane rambute brondol buta. Biasane wongku disebut profesor. Nggih, wongku kapan dadi profesor rambute brondol? Tapi wong rambut brondol gak mesti profesor. Kakean mangan pohong. Brondol. Ngriki teng riki. Nek pikiran khayal teng riki, aduk niki. Asing mufakirah akliyah, pikiran akal niku teng kitok niki. Teng dhuwure kitok. Niki mufakirah akliyah, pikiran-pikiran akal. Pikiran akal itu berpikir sesuatu yang gaib, sesuatu yang tidak bisa diindra. Dan pikiran waham mikiri sesuatu yang bisa dilihat. Kayak mikiri pedah motor sampean ya apa carane cik bensinnya ngirit. Mikiri mobil jenengan ya apa supaya payune banter mesine gak panas. Mikiri ngoten-ngoten iku ya apa gawe kapal terbang jet nggih. Nganggo pesawat olak-alik niku sing mikiri mboten akal, mboten. Nggih. Niku pikiran wahmiyah, pikiran waham. Nek akalku sing dipikiri hukum, mikiri tentang sifate Allah, mikiri tentang kekuasaane Allah, mikiri tentang niku akal. Nek khayal niku siji malih mikiri barang-barang sing nembe mawon dilihat dengan panca indera. Nggih bocah nom-nom niku nggih lungguh ning pinggir embong. Nggih. Mbok lungo madhep ngulon. Terus ana wong numpak pedah motor gonceng arek wedok. Wangin pas buanter roke nyingkap. Oh niku terus delok mripat iki, terus mlebu kamar mulih angen-angen. Oh apa iku mau. Mikiri kembali, masya Allah, aluse, putih,
ya apa ngeniku digerayai, ya apa yuk. Loh, sing mikir ngeniku jenengi pikiran khayal rek, ngerti yuk. Ku jenengi pikiran khayal, jenengi mufakiroh khayaliyah. Ini agar niku sing dipikir nggih bape Allah, mikir bape sifat-sifate Allah, mikiri bab ilmu lan liyane. Nah, para bapak, nek nur niki mboten saged mlebu jerone ati, nur niku mencolok teng akal niki wau. Nggih. Iki sampun lumayan, nggih, lumayan dicoloki nur akal niki. Nggih. Lajeng saged mempunyai satu kepercayaan, sing kepercayaan niki dihasilkan dari dalil, saka dalil. Percaya Gusti Allah kuwasa, percaya dalile la wujude alam iki, niku akal. Alam semesta iki iku gaweane Gusti Allah kabeh. Gusti Allah yang maha tunggal. Kowe ngarani iso maha tunggal ku piye? Wis to delok kuwabe sak donya iki ora ana barang sing kembar ka ana. Maksud derane anak kembar delok ora padha pas. Enten padha pas. Tenen. Godhonge pelem ku deloken satu sama lain ora isa padha pas. Musa meje samene kuah iki lho irunge garis sing padha blas. Mripate garis sing padha, pipine garis sing padha, blas gak padha. Iku jenenge siji nudune bahwa Allah Maha Tunggal. Loh, iki sing mikir ki akal ngene iki, mikir akal. Kalau bapak bae jenengan seemut kula ndamel conto biyen. Nggih, jenengan badhe madosi kula. Biasane kula nek teng griya niku sepedah motore teng griya, mobile teng griya. Lajeng sandale ketok ning bancik. Mboten enten yai, mboten enten sampean muni enten lho. Kenapa jan ku gadah pengertian kula enten? Sebab buktine lho ngoten. Buktine sandale teng omah, pedah motore teng omah, mobile teng omah. Dari bukti-bukti niki jenengan gadah satu pengertosan, gadah keyakinan nek kula teng omah. Ya padang yang meripat dereng ningali, dereng kuping ya urung krungu swara kula, dereng. Tapi gadah keyakinan panjenengan nek kula teng griya sebab saking bukti niki. Nah, kalau bapak semantan ugi niki wau. Manjur nomor kalih darani nurul ilmi. Nurul ilmi, nuri keyakinan. Niki sampun masuk teng jerone ati. Nggih, masuk jerone ati niki nur darani nurul ilmi. Nurul ilmi. Kapane nurul ilmi niki sampun masuk ning jerone ati. Para bapak, kula sampean kabeh niki tidak merasa ada dengan adanya Allah. Nggih. Mboten merasa enten. Kok mboten nanti krasa ngoten to ya iya durung klebonan. Nggih, nurul ilmi niki masuk nggih. Para bapak, kula jenengan niki tidak merasa wujud
di dalam wujudnya Allah. Jadi sing iki mewujudi Allah, awake dhewe ku gak krasa wujud. Ora krasa wujud. Awake dhewe lho, awake dhewe nggih, mboten krasa wujud. Kenten napa? Kula pengen iki sing wujudno Allah sembarange sing maringi Allah, dadi hakikate sing wujud iku Allah. Nggih. Kula bapak nek mun semanten iki mun kula njenengan mun mboten kepengin nggih dateng masalah dunya ora kepengin gandulan duit ya ora kepengin. Wah panjenenganku tasik gandulan duit. Soalnya apa nek duwe-duwe kok kathah ngoten ayem dina niku. Nek gak duwe-duwe bingung. Nggih mboten? Iku jenenge sik gandulan duit. Nah, niki dereng sampe niki kelebonan nur, jare nurul ilmi ku dereng kelebon. Menawi kita sik gandulan kalih makhluk niki berarti dereng gandulan tengene Gusti Allah, maka berarti makhluk niku isih ketok. Mulane wau nggih didawaken wis mlebu ning jurune telenge ati niku sing enten namung Allah. Nggih. Sing disenengi namung Allah. Nggih. Senengi namung Allah, sing disenengi namung akhirat. Nah, para bapak sak turuse nek mlebu ning jerone sir. Mlebu jerone sir niki telenge ati enten dua tingkatan niki. Para bapak nggih mun boten ningali liyane Allah niku ana. Nek sing wau niko orang ngerti nek awake ana. Nek mlebu jerone sir niki swidak kalbi, telenge ati niku rumangsa nek liyane Allah ora ana. Sing ana mung Allah tok. Sing ana mung Allah tok. Kapan niki mun urip basirae sir niki urip, sing ditingali niku barang-barang sing teng alam lahud. Alam lahud niku sesuatu yang sehubungan dengan ilahi. Nggih. Sesuatu berhubungan dengan ilahi teng kitab sampeyan niku disebut asrar ilahiyah. Asrar ku rahasia. Rahasia-rahasia ilahi. Rahasia ilahi niki mboten enten sing pirsa. Sinten men mboten enten sing pirsa. Dene upamane pirsa niku sebab diparingi ambek Gusti Allah nggih nur niku wau. Para bapak nggih. Waline Allah Subhanahu wa taala niki krono sir niki pun kelebunan nur, sehingga basiratus sirinya hidup. Nek pun ngerti niki leluasa delok barang gaib niki leluasa. Kula ceritane nggih para bapak kiai kula pengen sedaya Mbah Yai Jalil niku apa-apa sing dilakoni ambek wong ning omah niku yai niku pirsa nggih pirsa sing dilakoni teng omah niku pirsa teng jerone ati mawon niku pirsa. Wonate dikangge ngeteraken seorang kontraktor. Jambake niku pikantuk tender melengseng kayu kali Berantas.
melengseng kali Brantas dapat tender niku. Padahal kanggo laporan sudah jadi kurang satu bulan, durung saged nggarap belas, polae kali ini banjir terus, udan terus. Oh bapak ngengken kulo, ngeterakan piyambake sowan yai. Bareng sowan yai, lungguh sisih kiwone tiang niku, sisih tengene yai. Nggih nembe sowanku yai mbon dawuh anu yai Jamal. Saniki kontraktor-kontraktor niku padha nangis. Padha yo gak matur apa-apa lho. Napa yai padha nangis? Lah iya mborong plengsengan kali. Kali Brantas. Wis waya laporan sampai saiki rung iso nggarap. Lho, ya jare to. Boyo ra matur gak apa. Mboten niku. Enten tiyang dijak suwan kalian kiai saking sepanjang. Mboten niku didhawuhi kalih yai, wetengmu ku alkohol tok. Leren yo le ngombe leren. Disudo saka sithik. Padahal le ngombe nggih mboten pirsa. Kok ya pirsa ngoten to. Napa malih masalah niku masa jerone ati klentek ni mau pereso. Enten rencang kula le rencang biyen teng madrasah sak kelas nggih sering liwat bareng sering nggih dadi Rois Suriah NU Jawa Tengah. Niku para bapak teng omah niku ngipi. Ngipi rumangsane pedhok tiang jubah ijo ambune wangi. Sampai tekan enjing niku kamar niku sik mambu wangi. Sampai istrine ora melu ngipi niku nggih mambu wangi. Piyambake bingung nggih terus ngriki manggi kula. Anu kang napa ngoten niku Rasulullah. Nggih kula jawab, lah jenengan salaman mboten mboten e. Nek salaman kan mambu wangi tangane. Nggih ngipi Kanjeng Nabi ku nek tangane mambu wangi ya kabi temenan. Mugi dudu. Nah, para bapak akhire ngajak ayo ning ngene Pak Yaiku teng pundi teng Tulungagung. Terus numpak becak bareng. Teng becak piambe duduna ali-ali merah drima. Niki lho Kang. Kula gadah niki lho merah drima. Niki tinggalane bapak kula. Niku dinyang kali tiang niku kali doso juta. Kali doso juta. Waktu niku haji niku tasih 600.000. Haji niku sik 600.000. Para bapak lajeng piyambakku dawuh ngeten kok 600.000 to kula mastani 6 juta. 6 juta dadi hajiku sik 6 juta. Berarti wong eling kula niku upama kangge haji niku cukup wong 10. Wah nggih bener nggih, bener 600.000. Waktu niku ya mbak niku berarti pengen haji sak keluarga wong 10 kali didamel
gawe pondok sing separu. Di 10 juta niku biyen niku cukup kanggo haji wong 10, sing 10 juta badhe didamel pondok. Nggih. Berarti waktu niku sik 600 700 haji. Terus mungkin ditakokno Pak Yai pisan kula ngoten. Tapi nek takon mboten usah nganggu ucapan lisan. Pengen batin mawon. Napa kok ngoten? Kersane marem kula ngoten. Dene pitakon diucapno lisan nek kena dipikir Pak jawabane. Nek jurune ati kan mboten kena dipikir. Dumugi Rama Yai Jale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yai tengriki, kula tengriki, rencang kula tengriki. Kutus langsung Pak Yai kudawuh. Anu Yai Jamal, bab ambun-ambun niku kula belajar wicili. Ambun-ambun. Jadi tiang mambu wangi niku mboten mesti Kanjeng Nabi. Wali-wali wong soleh-soleh niku ambune wangi. Kula badhe nampa tamu niku kok mung ngerti kok tamu kula wong ngomong napa ku ngerti saking ambune mawon. Badhe niku sik badhe badhe enten tamu kok ambune kok wangi anduk iki wong hakikat iki. Ambune kok wangi tapi sengir. Iki wong syariat. Iku mambu, mambu wangi mboten mesti niku nabi. Ten mesti anu wasi ten kula ndamel hekal ngoten niki lho jimat niki kula tulisi dhewe lho kula lempit-lempit terus kula bungkus kali napa kulit kula jahit kula sukani niki kangge napa benang. Nah, benang bangi ditalek no tangan nopo talek no gulu. Niku nek disabdi niku wawis asine iki. Tapi jimatku senajan larang ojo didol gak barokah. Jawabane ali-ali. Gak wasi sama tek bun. Mesti dituku wasi jimat itu mutu nek didol. Bun sama damel iki. Tentara senyekel Kartosuwiryo niku kula sukani ngeten iki. Jan nom-nom gak ngerti Kartosuwiryo ku sapa gak ngerti. Sing tuwek-tuwek niku ngerti. Nah, niki para bapak hal-hal yang rahasia apa ning jerone ati. Ya jenenge Basiratu Sirin niki mun urip mun mboten enten barang sing mboten dingerteni. Orang bapak, kedadian-kedadian teng omah teng griya niku pirsa yai. Nopo-nopo sing badhe terjadi niku nggih pirsa. Nggih. Niki termasuk asrar ilahiyah, rahasia-rahasia ketuhanan. Sesuatu yang akan terjadi niku mboten enten sing mara kujaba Gusti Allah. Lah dinenten tiyang kok diparingi sumarep niki sebabe basira niku diparingi urip ambek Gusti Allah. Nggih. Wis sering terjadi masalah kula mumpun mun kathah sing disebut Yai Jalil badhe terjadi. Nalika taun 70 gangsal niku kula tasih teng omah lor niku omah kula nembe mawon kula ngeni nembe setahun griya ler niku lho niku yaiku rawuh teng griya kula nggih kok dawuh Yai Jamal pondok jengan niku wageng latare ombo lho dawuh ngoten. Lah kok kan bingung. Nggih. Wonten tanah ler iku mun duwesekan
mendesekan rumah kula, mai Pak Ton, mai sinten Jabar itu pun mepet-mepet. Lekuk pondok gudi latari omboku tanah di meneh. Nek kula namung matur pangestune yai, namung ngoten tok. Para bapak terus akhirnya putri-putrine putrane dideleh teng riki yai. Termasuk sakniki Pak Solahuddin niku. Pak Jujum ajeng ning nikmah nggih. Nah, terus nalika tahun 90 kula saged tumbas tanah niki. Nggih, tumbas tanah niki. Ajeng kula kengken terus damel pondok, damel pondok yai, pondok cilik ngoten. Pondok cilik. Dawe dhisik pondok gedhe latare ombo kok pondok cilik. Tibane santrine mentil-mentil. Suwe santri Muhibin ku rebutan cilok. Kapane sore ku sing bakso, sing cilok, sing apa pancen cah cilik. Iki beda wayahe pondok cilik. Masya Allah. Tahun 95 rawuh niki dalu-dalu. Mobile salap riko, terus yai binarak teng emper gen kula niku. Ten yai dawuh. Yai Jamal, nggih pondok niki sing kula kandakno tahun 75 biyen. Oh, ngono bapak. 75 sampai 95 berarti 20 tahun akan terjadi. Yai Bon Berso. Nah, lha kula badhe kecelakaan teng Lumajang niku Yai Nggih Bon Berso. Ning kula disarai mboten paham. Ini jenenge Basyirah. Basyirah Tusiri sudah hidup. Niki jangkuare teng alam lahut. Alam lahut nanti sesuatu yang sehubungan dengan masalah ketuhanan, rahasia-rahasia ilahi, termasuk ngeten niki takdir, termasuk nopo rahasiane takdire Gusti Allah. Nah, para bapak, nek niki wau sing jenenge nur mendirine Gusti Allah masuk ke suwaida al-qalbi niku kejadiane nggih sifat-sifate kados niku. Mulane niku wau diterangkan teng kitab njenengan niku. Nur sing dirini namung tumeka teng jabane ati. Niku ati tasih ningali awake dhewe yo ningali Gusti Allah, ningali awake dhewe ningali Gusti Allah, terkadang delok dunyane, kadang delok akhirate, kadang demen bi awake, kadang demen bi Gusti Allah, terkadang demen dunyane, terkadang demen akhirate. Niku nek mlebu ning jabane kira-kira jenengan nggih ngeten apa mboten kira-kira? Apa sik demen dunyane tok? Napa menenten demen akhirate? Napa isik demen awake tok? Napa mongipun demen kalih pangerane? Nggih suatu saat yai. Nek pinuju kula demen kalih Gusti Allah nggih pas adzan kula dicepet budal yai. Nek pas kula demen ke nafsu kula nggih ngoten kula nggih mboten budal. Ngoten. Nek pinuju kula demen kalih Gusti Allah nggih kula nggih jamaah mboten nanti ketinggalan jamaah. Nek pinuju demen kalih nafsu kula nggih mboten budal.
Niki para bapak, nek nur niku namung mlebu ning jabane ati. Namung mlebu sik teng akal mawon. Nggih, niki saged kita rasakan kok. Suatu saat yai kula niku ngetokaken dhuwit kanggo sedekah kanggo napa kok demen kula niku. Kuwi kadang-kadang kula nek enten umplung mubeng kok gregeten lho yai. Mbok rasa dubengi umplung apa ong. Kadang kok ngoten nggih niku. Tapi terkadang kula duwemen alhamdulillah kan umplung moro iki jalaran aku iso sedekah. Kadang nggih ngoten. Kalau bapak niki nek mboten dirasakno nggih mboten paham. Nek dirasakno paham. Mung kita rasakno, kadang-kadang kita jamaah niku rak duwemen. Nggih. Rasane ketinggalan jamaah niku iman. Kadang-kadang wabut kudu wegah mawon. Nggih. Nah, niki krana napa nur nggih, dari amal-amal yang kita amalkan setiap hari niki badhe mlebu jerene ati niki mboten saged. Nggih, namung dumugi jabane ati. Tapi kapan mun saged mlebet ning jerone ati, teng telenge ati, jenenge teng sirne ku wau. Masyaallah, mun sing disenengi mung Allah tok. Nggih. Sing disenengi mung akhirat tok. Dunya wis ora demen, nggih. Dunya mun mboten demen. Geting kalih dunya, geting kalih syahwati dunya niku geting, hawa nafsu teng dunya niku pun geting, nggih. Geting. Iki pun bapak nek panjen nur niku sampun mlebet nang jero. Nah, kula bapak mangke sak badan iki hikam niku nerangaken kene apa nur arepe mlebu jero ati kok gak bisa ku apa. Nggih. Niki mangke pertanyaane teng riku. Nggih, apa arepe mlebu jero ati kok gak bisa kok mung tekan jabane tok. Niku mangke hikmah sak badane niki. Nggih mekaten nggih mulane kula pengen dalam rangka sepatus niku saged mlebu jerone ati maka ati niki kudu bersih nggih ati niku kudu bersih lan tenur niku barang sing bersih ndak mau masuk kecuali barang yang bersih bersih saka sifat-sifat tercela nggih bersih saka keinginan-keinginan duniawi. Kula bapak, kula nek matur keinginan duniawi kadang kula sik kuwatir mon, kuwatir jangan salah paham. Salah paham, oh nek ngono gak oleh nyambut gawe yo. Gak oleh duit golek duit. Mambuke dipidatone Pak Ye Habib Ahmad Mutohar. Imam Sandiri ku suweneng nek pengikuti ku mboten nganggur. Pengikuti padha nyambut gawe. Lah napa mboten demen dunya? Lah mampu diterangno ngono kok diterangno, nggih. Wong golek dhuwit ku ora mesti demen dhuwit. Lah napa? Ya demen akhirat. Golek dhuwit kok demen akhirat kados pundi? Kono kula sampean kabeh ra kewajiban ngingoni bojo, nggih mboten? Nek ngingoni bojo niati ibadah nggih akhirat wajiban ngopeni anak berarti ngingoni anak ikhlas wa ta'ala niku jendengi gigule akhirat. Nek sampe kewajiban ngopeni anak bucu kok mboten wei mboten pengen wei wuh iku yang rokok temenan meninggal kewajiban hasil kewajiban ini badi ibadah ngibutuh no dunya butuh no duit nggih. Jadi nek golek duit, golek rezeki kados ngoten niate napa kanggo sangune ibadah. Lho niki nyambut gawe ku ibadah. Asal aja demen mamene dicital sabiasan asadiku kaya raya tapi pikirane tidak terpengaruh dengan kekayaan. Artinya terpengaruh dengan Allah.
Jadi ngetekne duit kanggo sedekah niku nggih enteng. Nek terpengaruh kali dunya nggih ngoten arep mlebone umplung didelak. Biru apa abang? Golek sing biru. Ning biru. Para bapak iku sing sik terpengaruh ngene. Nah, di nyambut gawe niku nggih jenenge ibadah, asalkan diniati kanggo sangune ibadah. Siyen kula aturaken jenengan, amal di atas bumi yang paling utama adalah tiga. Satu, thalabul ilmi. Dua, al jihad fi sabilillah. Ketiga, thalabul halal. Cikule ilmu, loro berjuang bilo agamane Allah, sing nomor telu golek halal. Kadang mugi-mugi kita dipun paringi tambahan pengertosan ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bibar.